Aku ki petantangan ngene iki ora pengen disenengi wong lanang, ben ra seneng ya beneran. Aku branding ngene iki ben renek wong seneng. Ben do gila. Ora apa-apa alon-alon jek ndang sehat. Neh, ngene iki lek nek sing mliriti nggih apa nggih geger kene, mungkin ndang mari je. Karena sing nguncek loro nggih kono, nggih nang kene iki ora enek tukang pijet. Makan biskuit, Bang. Makan biskuit. Wes lho, Cing, wis tak keroki wis ping 3. Sampai melecet kene iku. Melecet ora mari. Wis ping 3, Cing. Tapi gak mari. Paling lek dilirit nggih geger kene ngono ndang mari ya. Wes mari berobat. Malam Mbak 6. Mama mau Imam roti. Mama bawa roti kering. Nek bosku tak jepuki. Aku mau resik kamar. Cek iki lho. Sampai jahe nih lo tak letai. Jangan kurang ajar. Sumpah kurang ajar. Momo, so cute. Pedes. Aman jahe iki mesti kecerit. Pedes. Aku iki mau jane nang Gatel Eko iki wis aku wis maca tarot. Aku wis ngerti jawabannya. Yang enggak aku suka itu malulah kamu nih. Malu apa, Bang? Muga-muga sesuk isu ndang ilang watu, amin, Mbak Lia. Sakjane aku ki wis maca tarot ngerti. Nek kowe mikiri kerja keras, mikiri kerjonan iki, mau wis tak waca iko ya. Tapi cara kamu nggak ngomong menjelaskan itu nggak enek omongan. Terus jadi wong sesuka jidatmu nungguin. Nek kanggo aku memang nggak iso. Tapi lagi kanggo wong liya terserah elu.